Nanggo bahasanya orang ger temen sih. Mama Lena sing duwe lumalang, sing gadai warung nasi kliwon, sing duwe warung nasi kliwon lagune dicumponi nok darkem nok kanggo nok darkem. Mulik damang remang remang ning sore kersa mekidul danan, tempate warung petengan pelayane rangja rambute abang. Tumpakane motor doyo sentere nyato, alesane ngobor kodong, apa jahal sih nyesar ning pupur madong. Sing duwe warung nasi kliwon asik digoyang maning spesial bareng Erika FM. Dalan Kang Udi bos Brangbang. Kang Udi bos Brangbang. Sarang nok fanine ketik. Nok darkem. Nok darkem. Asik asik asik. Yang gua mama ini yang hasil. Sing duwe warung nasi kliwon. Jam lima mangkat sing umang cari mekaya beli warung antak antuk ke kuara randang ning warung Sunda asik sing gue warung nasi kliwon. Belajar mendi kanca kasih dewek sing buangi duwi ning alis lalini tumpakane motor doyo ning batok sentere nyato sane ngobor kodok nyatane si nyosor ning bubur medo sing duwe warung nasi kliwon maning ya asik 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 sing gadai warung nasi kliwon iya kopi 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 dicong maning kopine supaya jangan ngantuk kanggo nok darkem. Kamu di bos Brangbang Tale. Sinyo manis rapi ning umah kon ngiri belajar medhi padahal si dewek sing duwangi duwi ning alis lali sing duwe warung nasi kliwon malik damang remang remang sore kira sampai tidur jangan.
lewate warung ketengah pelayane rang rambute abang. Tumpakane motor jaya, motor jaya ningbat kesentere nyata. Alesane ngobor kodong nyatane si nyosor ning bubur medong. Warung nasi kliwon lagune sampun diputer. Sampun iya. Diputer. Mangga dilanjut dikit nok si Pak.